Prasederek pasamuan kang dipun tresnani dening Gusti wilujeng Amin. pinanggih ing renungan patinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin 2 September taun 2024. Kula Pendeta Yahya Tirta Purwito ngajak kita bebarengan maca saka 1 Timotius 4 ayat 6 tekan ayat 16 kanthi jejer paedahe latihan badan lan batin. Kawoso ayat 8 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994. Latihaning badan paedahe mung sawetara, nanging panggula wentahe batin kuwi maedahi ing sakdengah prakara. Ndadekake becik ing urip kita saiki lan besok ing akhirat. Para sedherek ingkang rahayu, ingkang nampi sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, wiwit cilik saben esuk menika wonten ing latar omah kula nyekseni Bapak senam. Gerakan senam iku jenenge Taisho. Disinaoni wiwit sekolah nalika jaman Jepang kepungkur. Senam kang ditindakake kanthi ajeg saben esuk iku ora mung ngobahake tangan, sikil lan awak sakujur, ora mung nglatih ambegan sing ajeg lan dawa, nanging uga dadi sarana nglatih urip sing disiplin lan tumemen. Dadi iku dudu mung latihan badan, nanging uga nglatih batin sing tansah sedya lan siaga. Para sedherek, wulan Agustus wingi ana Olimpiade ing Paris, Prancis. Ora ana atlet sing awake kelemon. Kabeh padha singset lan sigrak. Adoh saka lelet apa maneh mager, malas gerak. Menawa bisa maju lomba tingkat donya kaya dene ing Olimpiade, bisa dipesthekake persiapane ora mung sedhela. Bisa pirang-pirang taun, malah wiwit saka cilik latihan iku wis ditindakne. Senajan duwe bakat sing pinunjul, tetep wae butuh latihan sing tumemen. Esuk, awan, bengi, mataun-taun. Yo lair, yo batin, kekarone dilatih nganti ngetok. Para sederek, menawa tanding ing Olimpiade, latihan badan iku wajib. Nanging ing pakaryan leladi kaya dene timbalan marang Timotius, latihan rohani lan panggula wentahing batin iku luwih maedahi ing sakdengah perkara. Ora mung sawetara ing donya, nanging uga ing akhirat. Timotius bisa dadi tuladha urip ing katresnan, kawicaksanan lan kabecikan. Senajan umure isih enom, iku woh urip sing gladi badane ing pakaryan leladi, ngesorake diri lan sumuyut ngestokake dawuh pangandikane Gusti. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Latihan badan ing olahraga iku supaya sehat. Menawa ing perlombaan tujuan latihan mempeng supaya menang lan dadi juara. Monggo dipun suraos apa tujuane latihan rohani lan gula wentah batin. Monggo. Pandonga. Duh Gusti, mugi kawula tansah mempeng ing pasinaon gesang, inggih ngladi badan lan ugi batin kawula. Supados tansah sedya lan siaga ngayahi timbalan lan ayan peparing saking Gusti. Wonten ing Gusti Yesus Kristus pandonga menika kawula suwunaken. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan, mugi gesang kita ya lair lan batin, badan kita lan uga karohanen kita wetah tansah sedya lan siaga, awit anggen kita tansah ngladi gula wentah
kanthi mempeng lan tumemen. Gusti paring berkah. Amin.